Pindho lek gak ping 3 teko pertigaan iki, tapi yo mung arah Tulungagung Trenggalek. Lah arah Ponorogo tapi ya kuwi konsentrasi lur, menggak menggok munggah mudun ki dhewe mulai ereng-ereng Gunung Wilis sisih kidul rada ngulon lur. Jadi diawali saka Kediri, Tulungagung iku sisih etan ereng-ereng Gunung Wilis. Lagi aku wis teko sego geko ki ya sego biasa lur. Cuma setengah mateng ngono ya lek gak kliru, terus dibungkus godhong gedang diwehi sambel teri. Jadi masalah sambel ki faktor utama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh? Muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Iki video bacute saka bagian pertama wingi lur. Dadi iki statku saka pusat kota Kecamatan Bendungan, ngarepe kantor Kecamatan Bendungan, Kabupaten Trenggalek lur. Jadi koyo ngene iki wilayah pusate Kecamatan Bendungan lur. Pancen yen diamati wilayah Kecamatan Bendungan khususnya Desa Ndompyong iku dikupeng wilayah perbukitan lur. Neng ngereng-ngereng Gunung Wilis dengan ketinggian 1000 meter di atas permukaan laut. Ki awake dhewe arep dulu maneh petuk simpang 3 lur, wis enek petunjuk nek wit. Lah simpang 3 iku gak bakal ditemui yen awake dhewe liwat jalan raya. Bakal ditemui tak yen awake dhewe gelem munggah gunung iki. Simpang 3 kang menuju 3 arah. Lah yen arah saiki sing diliwati iki arah Tulungagung lur. Mengko tembus Kecamatan Pagerwojo munggah terus mudhun Kecamatan Kauman, Kalambret. Terus kota Tulungagung. Ya dalan iki sing arah Tulungagung. Engko yen wis teko pertigaan dulur-dulur bakal tak sepil rodok suwe enak petunjuk sanajan gawe papan kayu tapi jelas. Ya meh koyo kuwi mau lur. Ki lur ngarep iki petunjuke aku wis beberapa kali lur ping pindho lek gak ping 3 teko pertigaan iki, tapi yo mung arah Tulungagung Trenggalek. Lah arah Ponorogo iku lur ketok iku aku wis kerep yen sadurunge tahun 2015 ana ping 3 lur. Dadi terakhir ki wis ana 10 tahun kepungkur. Makane aku yen gak awan bener, aku gak wani liwat sing arah Ponorogo mau. Mergo lokasine munggah mudhun perbukitan, menggak-menggok yo sanajana tetep liwat kampung-kampung tapi akeh alase ngono lur. Terus waktu iku sekitar tahun 2010 po 11 po sampai 2013 ngono kuwi dalane akeh sing rusak, lebih dari 60% iku arupa dalan makadam rusak utawa dalan apa anane, maksudku yo lemah. Terus ono padas-padase saka perbukitan wektu iku. Lah kapan kaya aku sempat munggah iki ya sekitar 2 kilo ngono kok tak delok wis alus. Makane tak sengaja memang dino iki aku arepe ngubengi jalan Lingkar Wilis sing sebagian seprapate wis tak kek video sadurunge utawa bagian 1. Kingko seprapate meneh lur gak iso yen tutuk mergo perjalanane paling ora iku sedina tet lur. Dadi kasarane yen budal jam 09.00 isuk mengko bali meneh teko Kediri yo jam 09.00 bengi. Pokoke kurang luwih
rolas utawa 12 jam perjalanan. Yen dawane dalan sing diliwati perkiraan kasarku ya sekitar 200 utawa 200 kilometer lur. Nah ngene iki ya, dadi kadang enek omah mung siji, terus bulak utawa alas koyok ngene iki lho sing diliwati awake dhewe. Lah sanajan ngono lek dalane alus iku gak masalah, pokoke gak bengi lur. Lek bengi kan peteng. Apa meneh lampune motor ya koyok ngono kae dulur-dulur ngerti dhewe. Terus yen awake dhewe gak apal menggak-menggoke iku ya rada dadi masalah ngono lho. Lah wong aku sing wis tau rene bolak-balik cuma mergo wis enek 10 tahun luwih gak liwat iku saiki bener-bener lali lur. Aku sing eling mengko ngliwati bar Kecamatan Bendungan, Desa Ndompyong, masuk wilayah Kecamatan Suko. Desane wis lali lur, biyen ya eling. Terus engko bar Kecamatan Suko Ponorogo, Kecamatan Pulung uga Ponorogo. Kuwi rong kecamatan kuwi kabeh nong ketinggian kurang luwih 400 sampai 500 meter saka lereng Gunung Wilis. Iki lumayan lho, ana sing aspal, ana sing apa jenenge cor. Tapi ya kuwi syarate kudu awan, mergo yen bengi sulaya bener. Apa meneh yen awake dhewe dudu wong asli kene. Yen asli kene kan wis apal, dadi mbok peteng menggak-menggoke iku lho wis apal. Tetep didominasi karo wit-witan reboisasi lur, kaya tanduran anyar, terus semak-semak. Cuma ya kuwi yen munggah terus yen mudhun kaya iki mudhun lur bakale. Biasane bar mudhun ngono ki engko ketemu kampung. Lho, ana bis Damri lur. Oh, amarga dalane wis penak, saiki ana angkutan mbuh iku saka Pulung neng Suko apa ya apa. Engko jajal golek info lur. Asik lur. Sanajano lali amarga wis tau dadi ya gak masalah lur, apa meneh sing penting awan kuwi lho. Sanajan iki rada sore lur, iki sekitar jam 3 jam setengah 3. Aduh enek sing rusak uga, tapi yo gak parah nemen lur. Kategori sik gampang diliwati, paling yo gak akeh, wis balik maneh penak. Tapi yo kuwi konsentrasi lur, menggak-menggok munggah mudhun. Ki dhewe mulai ereng-ereng Gunung Wilis sisih kidul rada ngulon lur. Jadi diawali saka Kediri, Tulungagung iku sisih etan ereng-ereng Gunung Wilis. Lagi aku wis teko warung gak langganan. Kiko. Oh, nggih. Emang takon ana maem, ternyata iki lur sego gegok arane. Salah sisi favoritku yen dolan neng Kabupaten Trenggalek. Mbak, wonten sendok, Mbak? Oh, nggih, sampun dereng ngertos wau. Iki lho ayo tak sepil apa sego gegok iku. Dadi sego gegok iki ya sego biasa lur. Cuma setengah mateng ngono ya lek gak kliru, terus dibungkus godhong gedang diwehi sambel teri. Jadi masalah sambel ki faktor utama. Bismillahirrahmanirrahim. Terus iso dilawi kerupuk utawa goreng-gorengan lur, biasane ana tahu, tempe, ote-ote lan sak panunggalane. Cuman menurutku sego gegok ki ambek sambel teri wis enak. Pancen sambele enak tenan lur. Maknyus.
Lah iki kopine ya wis siap lur. Upacara diudek dhisik. Ketok enak lur, tapi ya engko dirasakne kaya apa. Niki desane napa, Mbak? Desane Bedoho. Oh, lagi Bedoho nggih. Mause Bedoho. Tapi sange segone kakean lur, jane maneman cuma porsine jan wah akeh dadi yo sepuroe turah. Ki kopine lur, aku yakin mesti enak ndelok rupane. Oke lur, sawetara bakal tak akhiri videone. Ning aja kuwatir bakal sambung bacute lur, perjalanan saka Suko neng Ngebel. Oke, wassalam.